Cok banyune moco aku nangis ketiban foto tak bisa perawat bareng tak tapi enak po kepancen aku wis rondo aku rondo anakku limo ora popo kowe Rajane apa? Duwe anak segede dino. Ade orang-orang ora elok gawe melok momo. Anak iki mau bedok bapake, penting lho akeh gendangane. Iki lagi, Bro. Sudah damai. Yuk. Zaman semono mbahmu kawin nanggap bal-balan kamu nih akeh senang sampai kenoto akeh sing-singkan sampai akeh senang entuk duit sarung-sarungan yang sing padha kondangan nanti akeh sing padha kelanan kawan rondo padha wae kadang rondo Rajane apa? Duwe anak segede kiko. Ade orang melok gawe melok momo. anak mau bedok bapake, penting kok akeh gendangane. Enake. Kawin nanda bal-balan kamu nih akeh senang sampai sing notok akeh sing pisan langsung edanan entuk duit sarung-sarungan wong sing padha kondangan nganti akeh sing padha kelanan kawan rondo padha wae kadang rondo rasane tukang kendan segede kiko ade orang melok gawe melok momo Mama